Betul. Kalau mengang ini tinggal atas bersih betul. Pak, angkat no kayu. Ning kono kae lho. Anggo apa? Besok lho kan yasinan giliran to dulu neh, lanang wedok neh gilirane. Ayo bendi lho. Ayo sing selengkrah nang wit kae lho. Sing ayo gawedine serut dawa kae. Kae apa ya kuat ta, Ton? Kuat. Wis to, Dang. Besi nang kono ae lho. Ora nang kayu kok musik. Kayak ono gedene kok ngangkat apa ya kuat. Alah, kuat wong lanang ora kuat yo apa. Baju lenokno kok gopo? Apa aku arep gesek-sek. Dadi tak angkate ora kuat engko. Wis tak besi Koyo sangat. Ayo. Kayu sakmene kon ngangkat iki ten iki piye to karepe iki? Kayu iki apa kayu ndi lho nek liyane iki? Kayu iki to, Ton. Iya kuwi lho. Yo edan jenengane nek kon angkat kayu sakmene iki. Piye to, Ton iki? Jali rene dilut. Mosok ora kuat to, Pak? Oh, alah ngono ya ora kuat lho. Kayu sakmene kon junjung lho. Oh, alah. Iki lho. Yo iki lho. Ya alah, Ton, tenda kayu sakmene gedene kon mbon junjung, wong loro ya kuat. Yo ora yo kuat to wong iki wis gapok. Lho tak angkat lho ora miset. Iki wis garing. Kowe nek ngarep kono, aku kene. Yo ayo. Kono kon sing gedhi kono. Lah kok malah aku sing kon sing gedhi iki piye to sampean ki? Ya iya, kan wong wedok kono sing gedhi bagian kene aku tak sing mburi. Kowe kono aku kene. Ya Allah, Pak, lah masa aku sing gedhi lho kene iki. Iki dijajal dhisik to, Ton. Kok jare rasa udur lho yo. Jangan yo. Yo, Dudu adik. ya Allah, Ton, ora miset to. Diterahno aku bagian sing gedhi ora bisa. Coba kono kowe kene kowe. Jen. Tapi piye lho sakmene kok arep ngangkat. Aku tak ngene. Yo, Ya tuh, dudu adik. alah, Ton. Diluneh ki aku ah. Alah, katokku malah kolore cepot iki lho, pedhot iki lho. Alah. Iki rapi lagi to, tak tali katok, Ton. Ya. Nyuwen-nyuweni malahan. Tali, Ton. Tok. Kok yo Tali kono lho. piye lho? Ya ampun. Lorot iki ku. Kalinen dhewe lho, Pak. Jen. Nek Katok. ora kuat. Wah, sopot. Kolore kok. Yo, Jo, yo. 1, 2. Alah, Ton, gila kuat to, Ton kowe iki yo aneh kok wong kayak sakmene kok mbok manggul wong. Yo ben awet lho, Pak. Ben ra golek-golek. Golek kayu sakmene iki tapi yo jarak kuat to. Kowe iki yo aneh kok yo ngongkon kok ora masuk akal lho yo an iki. Kuat. Nah, salah kok ngengkel tenan to kowe iki. Ngono kuwi nek aku nesu omonge gampang nesu. Lah yo njejal pisan. Masa kowe arep nono. Ngomongnya wis ra kuat aku mburi yo ra kuat ngarep ra kuat kok. Yo, Sik. Sabar. 1, 2. Ya. Kuat nek iki Ton. Iya carane ben kuat. Golek kampak. Iki Alah, dikampaki. Yo, sakmene kene to nabot iki. Alah, Ton, kadok kucul nek iki lho. kok malah aku sing disalah wong iki wayahe iki rasa dinggo gua ae. Oh, Ton. Ya Allah. Engko sing ngomong. Teles malah. Gawa. Kadok deket koyo ngene. Ayo. Wah. Sik. 2. Sembuh apa? Ora kuat. Aku arep balik ae. Arepmu kayune arep mbok gawa piye wi? Nang kowe iki ngongkon wong iki ora masuk akal kok. Aku kok jembleng rasane wong. Wong wedok iki nek ngongkon rumah saku ora masuk nalar. Ngongkon syukur mengo sak penake. Kayu sakmene gedene lek kok kon. Angkat ki yo
Sampai medhot boyoke ora bakal kuat kok. Oh no. Ayo ra ketoki ora bakal kuat to, Jan. Wong wedok nek ngongkon jan sak enake dhewe lho apalan iki. Mun aku yo. Hey. Ta masak mbok biyen.